Menikmat kopinya, mantap susunya. Boleh lek munyaku kok iso to, he? Mbok kuwi. Lek omong Memang kopi ku rasa udah lah terus sing ngudeke renek kok. pahit di akhir ben apa jenenge? Pahit di awal, manis di akhir. Ya, Kopiku iki. kayak kisahmu berarti lek. Lah kok ya diungket-ungket to ya Pahit di ya. awal, manis di akhir. Gulane kan manis ora campur. Cilikna iki Mas. Pas wi. Pas. Iki mang urung sarapan. Jadi sarapane kabeh ning kene. Engko tak timbang teko omah bobotku medhon para. Nyamar mak go pisan timbanganku mau. Heh. Timbang digital ya. Sarapan saka omah. Iki mang sarapan saka omah. Entek sak man. Medhot lambungmu. Kurane ya ya. Adek bocor.